Lho. Aku arep ya kaya lho, Mufidah apa dinek terek iki lho, Bri. Dine aku Trek. Trek. Tidak keluron. Ning yo semangate perlu luar biasa diapresiasi lho. Iya. Paribasan konduk Mufidah kan setel kaleme suarane wis apik. Sarjana sisan lho atau kabisane luar biasa. Ning wadene tetep totalitas wong. Ya ta wae oleh. Aku kan batin iki apa aku arep mari terus dadi kono aku. Rada setel kalem. Pene Mufidah le ngulati ora kedep. Pak De Darman bebek. Kuwi ya kanca apa jenenge setan kok. Setane apa? Sedulur tantut. Niki malah didamelke. Ngeten kok Mbak, kula niku gawe jeneng ngeten niku nggih mboten kula sing gawe nggih penggemar-penggemar niku. Lah nggih. Malah niki didamelke enggal kali Pak Budiono Klaten niku naminipun nggih menika nek mboten klintu niki nek mboten klintu niku sementara niki ki mau waduh lali aku malah ya pokoke setan ngono ya. Lah nggih to. Ngeten Mbak Mimin. Terus pundi? Iki piye kene iki ora kepengin ngerti kowe nyanyi. Ya. Nyanyi mau wis. Lajeng mau to. napa? Lho, warga Karangdawa khususan daerah Jalin iki mau senengane ya ketoprak. Lah, masuk. Kowe ngetoprak karo aku. Lakone Sri Tanjung aku dadi Sida Peksa, kowe dadi Sri Tanjung. Lah Dik Apri, aku dadi bab. Tak tunggu diesel. Ya ora Apri ya, aku kok lho sok cantik kok mbut gawe iki bareng-bareng mau kok nyanyi. Sida Paksa Sri Tanjung mungkin nek pas mala Sri Tanjung dianu nggih, ngangge digecek ngoten nggih. Oh, gecek tenan ndase. Nggih. Mboten anarkis semua aku. Alah biasane Ku nek dedek terluka puliang. Kowe kudu matur apa anane. Injih, Kang. Kowe tresno aku lahir batin apa ora? Lahir temu sing batin tresno kula dumateng panjenengan Kang Mas Patih. Ning tinemune kabeh iki mung goro. Iya, penyang menika lho dadak kocekan lho karo bojone. Kowe goro. Kene menika atus mekaten Kang. Ature para juru telik, juru sandi, juru pangesepan. Sakjroning aku mumpaya tumbaling praja wujude Mas Pitung gelung gumbala pitung gelung kuwi mau Prabu Silahadi Kalama ki mau kerep mapan ana ning kepatihan kene. Kowe selingkuh lawan Ratu Gustiku Prabu Silahadi Kalama. Kang Mas Patih. Piye? Telik menika saged matur ngayawara. Dandang digawe kontol-kontol digawe dandang. Saged mawon. Panjenengan boten pitados kaliyan kula garwa panjenengan Kang Mas Patih Sida Paksa. Ning nyatane juru telik, juru sandi ki mau ngerti dhewe tanpa ana laporaning para wadyabala liyane. Garis gedhinipun panjenengan pitados kaliyan telik sandi menapa kula? Karo telik sandi. Kang Mas Patih. Wong bagus. Gegantilaning atiku. Ingkang rinten dalu tansah kula empek-empekaken nanging kasunyatanipun pitung candra panjenengan boten kondur malah ndakwa kula tepi ndak sedeng ngladosi priya sanes. Nyatane ngono. Kowe ayu jebur ayumu pupuran wisa. Ketoke jerumu ki mau nuwun sewu. Jabamu ki mau ayu ning jerumu ki mau lentek mungkuli peceren bebudenmu. Jebul iki undu-unduane setya marang garwaku tresnaku marang kang tak tresnani jebul kosok balentinmunipun panjenengan dakwa kula ingkang boten-boten Kang Mas. Kowe wong wedok pelayan Seksinipun menika abdi kula menika Kang Mas Patih. Panjenengan nyuwun pirsa kaliyan abdi kinasih kula menika. Tupel Kula Gusti Kakung. kowe jujur. Gustimu tuh nggak selingkuh apa ora? Kandha waloka piye? Saestu Gusti Kakung. Menawi Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng sak wene jenengan niku tindakan menika Gusti Putri menika tansah setya kalian panjenengan. Sadangunipun panjenengan tindakan. Kowe cangkemmu goro. Ketok cangkemmu goro mergo kowe sakwene. Ora ning kok. Sadangunipun. Lah ngono. Sri Tanjung aku ora percaya marang
tumpil ki ora percaya. Sing tak percaya abdi dalem utawa bocah-bocah sing tak pasrahi supaya ngawat-awati marang Gustimu Putri ning tinempune Sri Tanjung ki mau selingkuh. Kang Mas Patih sida paksa kedah kagem pawadan menapa malih. Cukup. Aku ora butuh omonganmu. Ora sudi aku nyawang kowe. Nyun sewu Kang Mas Patih. Kula nyun pirsa kalian panjenengan. Menapa sadangunipun pitung candra panjenengan nilaraken kepatihan wonten manadya sanes ingkang nuju prana manah panjenengan satemah kaliyan kula menika panjenengan dakwe kang boten-boten damel dadakan panjenengan. Padatan wong lanang ngono kuwi buang tilas. Nyalahke wong wedok mongko kono sing tumindak sedhek. Kowe ndak wong karo aku kaya mengkono ki mau pawatanmu apa? Buktine ndi? Ning nek bocah-bocahku tak percaya. Juru telik juru sandi kena tak percaya. Sri Tanjung Sinanosa panodya sakaring parang pradesan kawengku dening panjenengan sampun kanugrahan ingkang ageng. Kenging menapa kula kedah tumindak selingkuh ngladosi kira sanes? Wong lanang siji ora entek ngladeni wong lanang liya. Apa ora gobrah-gabrah awak kula? Kok kesangeten lho jan menika. Kula ya isih nesu. Wong wedok nek diles-les terus suwe ya nesu. Kowe ora ngejeni karo aku. Panjenengan kan boten bertados kalian kula. Kanggo mbuktekke. Kanggo mbuktekke lakon iki bener lan orane iki pedang iki sing bakal mbuktekake. Nek nganti tak sogokke kowe. Nek nganti kena marang gulumu. Yen nganti iki mengkone tegese getihmu ki mau anggondo wangi kowe ora tumindak selingkuh. Ning nek getihmu ki mau banger bacen tegese kowe tumindak selingkuh. Wali kowe. Amargi kula mboten rumaos nindakaken ngladosi kira sanes kula wantun Kang Mas. Monggo. Kala panjenengan dakwa kula sedhek. Janipun menawi panjenengan mboten tresna kula lila masrahaken panjenengan kalian manungsa sanes. Ning nek kula dianggep wong wedok lemer, wong wedok geleman. Panjenengan padha dakwa kula begenggek ngladeni wong liya. Kula garwa patih lho. Sampun matur nuwun kula kawengku dereng. Ora kakan cangkem. Jeh. Kados ngendika panjenengan sekawit. Menawi rah ingkang tuwa saking badan kula gondo bacin ateges kula sedheng. Nanging nang gondo arem ateges kula wanita ingkang kasih suci ngugemi tresna sejati Kang Mas. Aja mlayu kowe. Monggo. Rene. Pamrana pusakaku iki kanggo bukti kowe tresna aku lahir batin apa ora. Rada rene. Kata makna kula nderek Kang Mas. Kagem ingkang pungkasan keparenga kula. Kagem ingkang pungkasan. Ketang tresna kula kan Kang Mas. Aja njeguk. Tole Wendra kaya le. Monggo kula sami Kang Mas. Ngaten kok panjenengan dereng pitados menawi kula tresna tulus kaliyan panjenengan Kang Mas. Mati. Gusti Putri. Gusti Putri jeronane ketok. Wong wedok kok cape soni. Ya suci yo. Ya tak buktekke. Yen nganti rah iki mengutawa getih iki momong nganggo ndowangi bersih ora selingkuh. Nek rah iki mau banger bacin bersih wis selingkuh. Lawan Prabu Silati kok ngomong. Tak buktekke. Di Tanjung jebul iki getihe wangi
Sumber tandha kowe ratu tindak selingkuh lawan Prabu Silahadi Krama. Dipun rungkep Gusti Kakung. Oh, Dicium Gusti Kakung. Dipun cium. Tanjung. Alah. Aja ngicipken aku iki. Oh. Jebul kowe urip. Kowe. Jebul kowe ratu minta selingkuh. Sing urip sanes Sri Tanjung ning sanes. Iki banci ya. Ramuke ra belum. Iki ya, Bos. Pak suwunke kersaning Gusti. Wujuding wahyu panjang umur, sambung umur, muga-muga kowe iso urip saka kersaning Gusti ya. Kowe urip Sri Tanjung. Janing panci. Mas Pantes itu bakso. Mas. Wes. Wes. Lakane wis rampung aku cobamu ki rasudi ae. Lho, akting kok akting. Drama niku kedah totalitas. Lah, menika bos kula nek pas akting kula menika kalih pinyen pemeran. Ya ora tunggak-unggak. Ketok lho tak unggahke jarikmu. Sing tunggak ki ya subale. Lah iya. Lah, dados Iki mau nganggo contoh ya, Pak. Contoh. Sampeyan terangke contoh sing kepiye? nggih dadosipun ngaten. Wong lanang nek cemburu aja cemburu buta, rasa ngopeni swara njaba. Nek ngopeni swara njaba ade ora bakal kuwowo kene iki ra bakal iso nampung suarane wong njaba gawe bungahe wong njaba. Ya. Terus wong wedok nek dicurigai terus, menika atine ya runtik. Ada fase di mana wong wedok ki jengkel. Ngoten lho, ku nek jengkel terus kalap. Semono wong wedok nek garwane lunga, aja pisan-pisan nglebokke tamu jero omah. Nah, iya. Nek nampa tamu ning teras, nek garwane aja nglebokke tamu, mongko bojone putrane ra ning omah. Kuwi marake ana tamu kakung malah iki. Iya. Kejaba nek dibayar, kejaba nek tamu yo. Kejaba nek tamu ki mah bayar manjer dienggo pentas sesuk pamane. Ngoten iki. SKTS Kak Wangge Pak Budiono matur nuwun sanget dipun damelaken. Iki eneng sing ngersake lagune ya kuwi Lali Janjine karo lagune ya kuwi sik tak wacane iki mokeh banget panyuwune kok ya. Matur nuwun sanget menika nggih Om Surasa tasih lenggah. Enten sing Kembang Rawe. Oh iya. Saiki nyuwun napri. Nggih, kula. Kembang Rawe iki ngopo nek Niki lho. Kok nek Mbak Yuridiani oyo kok. Jane mau kurang suwe ya ketoke Pak Tatu dakun mah ya nyaman banget. Nyaman. Menikmati pas aku ngene mau gage-gage durung jane kan durung. Kono ya nyaman soalnya. Ketoke sajake kowe iki ya nyengkok Mbak Titin. Lah iya. Yo mangga diaturke. Menapa? Kembang Rawe. Kembang Rawe, monggo. Iya. Gapiro budaya.
diaturke lagune Kembang Rawe. Saka Om Eko Surasa mau nyuwun lagu Sambung Wanci Dalu. Oh iya. Mbak Putri, monggo mbok menawi saged nganturaken, wah isah iki. Apa-apa iso kok ya. Oh iya. Mangga pelok 6. Napa pelok barang, pelok 6 kok. Iki karyanipun Ki Haji Sukron Suwondo saking Blitar. Mangga, Mbak. Bawane sepindah diaturke. Wes jan. Mangga mekipun menika nyuwun pun bawane iki saged. Nggih. Senadyan tangkep bumi langit.
saking panggrahita kula kintunaken dhateng kadang kula Raka Mas Taufik Hidayah Saptoarianto. Wah, lagi mirsani mulih ke kantor ya. Heeh. Neno. Yen rina banget nglenggono ganti sambunga ing wanciratri nenenong karya usada
wanci dalu dening Om Eko Surasa. Mangke dalu mlebetaken wonten grup saking kanca-kanca. Wah, matur nuwun sanget. Coba saking nyuwun karo Nduk Brigita sekeluarga SKTS sedulur iki Tantut Sutanto. Wah iki ngersake lagunipun inggih menika lagun Lali Janjine saking Pak Budiyono. Wah nggih, monggo. Nah, monggo iki penginjime utawa cita-citane Om Eko Surasa iki pokoke manunggal karo kanca-kanca sedulur iki Tantut kok. Oh iya. Mangke dipunlebetaken Pak Budiyono. Wah iya. Ya ndak Brigita ngajeng-ngajeng ndak ya. Mangga Mbak Brigita. Ayo mangga sepati cah ya mangga. Saya esuk ora ngantuk ning saya cantik kowe nduk. Napa nggih? Cantik e. Nah iya. Berarti bontot ora rugi oleh methuk ning Solo kuwi ora rugi. Lek ancang-ancang iki jam 11 wis ning nggon aku. Pak D lajeng mapak Brigita malik teng pundi? Tenang sik aku ngono to. Ku jam 2. Waduh Pak D kok sak ketemu kali Brigita ngono waduh. Iya, lah kowe piye tunduk perasaan nek karo botot iki piye? Iku saestu remen Pak Dalang. Waduh, oke. Aja tok-tok ora krungu kowe ta. Nah iya. Ning tekonmu kuwi wis ngerti. Dingerten. Piye? Oh kon bawa maju oh ya. Ayo. Ayo le menika Pak Lurah nyuwun pangapunten Dik Bontot niki putranipun Sumargi. Pak kula cilik iki wis nuwarasita Pak Warsita Petuk niku nggih niki ya. Ora alasan wong ramaya kok gerok cangkeme apa. Ayo mengane. Ayo Bontot. Mas Bontot. Ayo. Ayo mangga. Ayo dung nong ning nong ning. Ayo. Kula ingkang sowan seluruh ora apa-apa. Kaya banyak anger. Rada rono, kowe sing rono wae. Nggih, Pak. Mas Bontot. Dalem. Mas Bontot. Nun. Jenengan ampun akali kula nggih. Kula tak kuliah harian nggih Mas Bontot. Sing sabar ya Mas Bontot. Dawuh napa niki, Pak? Bawa. Oh, waduh. Ya. Gandrung. Ayo bawa sak-sake wis belok sing penting. Ayo Kat. Penting wani. Oh ya. Menggale. Kangen kutan upama. Gandrung yo ngulake nah. Anu Nduk Apri pernah noli gandrung iki ben ora anu. Ayo Lek dipernahke Lek dhewe dadi. Aku tak pernahke Brigita, kowe pernahno Bontot. Nah. Ora kowe iki dadi dukune manten kowe wong loro kuwi. Ora kudu kaya karo Pak Tantut mau ning ya maksude akting iki yo maju sithik. Maju. Nah.
Sanding berpandang-pandangan. Nek bawa ki ngulatke mediane. Nah, eye contact. Nah, Ning jangan lari ke nafsu lho, jangan lari ke nafsu. Salah tingkah. Iya. Nenong. Tak kira sapa iki. Apa maksud wedon? Mung sliramu kang dadi telenging ati. Nek nyen sewu Pak Comblange boneng karo Degilang. nyen sewu nek cekel ngene to. Nek tangan iki cekel nek ditemplekke dadane Piyai Putri kan saru. Dadi tok templekke dadamu ngene, tangan iki ngono kuwi. Dadi nek saru nek templekke ngene tapi templek ngono ora apa-apa. Lho apa-apa wis lemes iki ngopo. Lho ngono yo. Acting, Mas. Oke. Kaya sing tak praktek kae lho, atau ketoke ngambung ning ora ngambung. Piye? Ora nemplek, tapi bahasa kamera dari sana seolah-olah kita itu nemplek. Mudeng. Subale kelet, Pak. Kok subale kelatmu? Oh. Wes lawas anggonku. Nunggu. Iki sing wedok ngetek kowe yo meneng ae iki kek ngopo ngono lho. Piye? Sing wedok wis makan kok ngono Gur. Aja saiki to. Apa sumelang nek sing kono padu ayam. Alah. Sopo ya ampun. Wak ngono ku lho. Ya. Nanging tansah ngledha nganggo puisi sithik-sithik nganggo iki kok apa to men nganggo geguritan sithik-sithik ngono lho. Nimas Brigita. Tirokke. Nimas Brigita. surat kabeh itu. Alon ae yo, Mbak. Iya, bener terus. Maksudnya acting yo, main ono chemistry nih. Nimas Brigita. Nimas Brigita. Aku tak panjurung tungok ini karo Pak Tantut. Iya, nutuke piye kata-katane. Terus piye, Mbah? Ojo ninggalke aku yo wong ayu. Alah, ayo. Ngeling ono. Bontoti ketok enek sesuatu yang dijaga. Lah yo mbok wis biasa. Nalika dina kepungkur. Pamong kira sak putuku tak pangan dhewe lho, Tot. Sapa? Bontot niku sak putuku lho umure. Mas Totot, Dalem. jenengan saestu tresna kalih kula? Iki nang YouTube lho, Tat. Iki Bahning yang nonton lho iki. Jejak di kita nggak bakal hilang loh. Hilang lho iki. Pak nyuwun tisune, Pak. Enggak apa. Allah. Keringetan, Pak. Metu le, metu. Putar. Iyalah. Dijawab saya iki lho pertanyaannya Brigita Nun, lho. piye? Kowe mau takon apa, Nak? Jenengan saestu tresna kalih kula. Kare kowe piye kok Ke markonye. Kok kaya dagelan kok kali kono piye? Kok piye kali kono piye? Ya, maka sliramu nate ngendika ditutup nganggo gangsaran siji. Tresno lair. tresna lair. Sik bareng-bareng. Empun, Pak. Kalau Brigita bareng. Empun. Penutupan ki bareng jual bareng ra penak. Siji loro. Nah ya, siji loro telu. Tresna lair terus sing pate. Iya, salim sekno karo Dik Brigita no. Salim sekno, salim sek. Tinggal belakang. Cium-cium.
Yo joget sisan no, dijogeti. Waduh iki jejak digital iki pokoke. Yo mangga Mas, lali janjine le yo. Ya.
Nduk bareng kita. Mbak Pip, Mbak Mimin, Mbak Apri. Ije. Alapatipun nyuwun pangapura setengah 3 nutuki lakon ya Mbak ya. Ora apa dadine ayo monggo. Thank you.